اللهم صل وسلم وبارك على نبي Rasulullah Allah bima kelawan barang yang manunakan ngopo do lakoni sapa alladzina kafaru basirun iku mirsani. Para muslimin sira kabeh bisa padha merangi wong-wong kafir Mekah sehingga ora ana fitnah ing bumi. Lan sehingga sekabeh macam ibadah ditujuake marang Allah. Yen wong-wong kafir iku gelem mareni supaya sira ngertekake yen Allah iku pirsa apa wae kang dilakoni dening wong-wong kafir kang padha mareni iku. Artine betul, artine majano, tau elek, tau salah, tau luput. Ning Gusti Allah nangko ana kawulane sing padha tobat iku bakal ngapura. Iki nek tobat ditampa kan ada. Tapi tobat ditampa niku kan nggih gampang. Tobatnya Gusti Allah. Tapi itu ora awak dhewe aja digegar, aja digegar wae. Dan kan dikatakan fitnah ini tuh diwasa Ibu Abbas itu balak. Balak. Soalnya fitnah itu sesuatu sing orang penano rasa. Wis kowe nek tembung fitnah. Jadi pengertian fitnah itu tidak tentang segala sesuatu, tidak hanya sesuatu sing ora dinekno ngene ora awak dhewe iku mboten. Mulane nek teng mriki fitnah niku miturut riwayat saya Ibnu Abbas iku balak. Nek balak sing gedhe gitu ora awak dhewe selalu no angeno sak wis gak ono sukun balak gedhe. Tapi itu rapi. Tapi itu balik kantong Mbak Soladi Islam masalah orang sukun ya orang apa-apa. Lah kan jika lagi banyak yaitu uli nyiksa wong kafir dan kalau wong kan podo mlebu Islam artinya apa? Naliko zaman suwau, zaman semono naliko akhirnya akeh dari kalangan kasta rendah, sing akhirnya iman mari kanjeng Nabi iku akhirnya disiksa, beda jelas beda rawani, iman karo kanjeng Nabi, makanya akhirnya diarani tapi nek sadar nalika akhirnya wis sadar, biasa mawon artinya biasa niku nggih ditampa. Mulane aja nek kok kesalahane sing biasa-biasa saja. Artinya biasa-biasa saja niku kaya nalika Muawiyah nyiksa sahabat di dadi waktu wahsi sama ngerti wahsi ngerti wahsi cek wahsi kuwi wong sing nombak Sayyidina Hamzah tobat lenombak itu ya ora kok tobat di depan nggih mboten soalnya Sayyidina Hamzah itu nggih bobot pilih tanding luar biasa. Luar biasa. Kemampuan bela diri luar biasa. Mulai dibokok, sama dibokok. Jadi limpi, kaduan. Jadi sing jenenge sing Hindu, Hindu niku akhirnya luhu napa pelempar tombak anda sing jenenge wasi iku bagian kok budak. Buat hasil materi Hamzah ada modal itu.
nafsi iku hasil nggih sehingga akhirnya Sayyidina Hamzah jantungnya itu dirokok nggih dirokok luar biasa sadis nggih tapi masih Allah tenang itu akhirnya iman kalian jenengan begitu nggih sajak kula ya kuwi ya tak tombo iki tak kecek sajak kula kan apa tadi untunge nabi mboten kula terus kan kira-kira sampeyan apa tek paham sampeyan rado jadi biasa-biasa bae kok cerita terus iki biasa-biasa mawon ngene kok itu ya dulu cerita tentang sahabat Nabi jejak Rasul ngoten nggih. Jadi nanti kok akhirnya sadar sehingga orang menebar fitnah meneh, orang menebar darah meneh niku diimuti diri Gusti Allah, diri Gusti Allah niku fa innallaha bima ya'maluna basir. Lah artinya hatta yakuna dinu kulluhu lillah. Iku ora ono kang gawe fitnah maksud siji wong iku ninggalake siji agama. Mulane nalika bentuk pengertian sing kula sampaikan ngeten iki kadang-kadang kula ngiyu. Toh kenyataane dikon ngaji srege ya ora gelem ngaji ya kan ibu mau kayak diarani maksud terpaksa saya hadir karena setiap kalau tidak hadir di gerbong Mbak toh kan ini mulanya ibu rano ngagawe nah maksud siji uang ibu tinggal lagi agama lah nanti kan ini yaitu kan cara saya disebut yang menurut saya itu bebas lakoni agama kuwai sapa wae ora kena maksa wong yo supaya ninggalake agamane. Dalil iku la ikraha fi qad tabayyana rusdu minal ghayy. Ora ono masalah nek perkara lakoni agama. Laku bener wis terang beda saking laku qad tabayyana rusdu minal ghayy. Kan wong iki perkara bener wis ketok nek beda ketok nek siji kok dilakoni rumangsane perkara cela niku rumangsane bener ya wis nasib nggih. Lah boten ku biasane wong sing keminter nggih ora ngerti alam wujudi apa kang dadi tugase manungsa nalika wong kudu ngawula tengene ngersane Gusti Allah tanpa pengertian yang memadai akhirnya gawe fatwa. Nah gawe fatwa itu mboten kok datangane kon pidato mboten. Nah wong pidato ngoten niku wis malah napa nggih imbase biasa-biasa wae tidak signifikan. Nggih. Tapi sing dor sing dari perorangan wis ngene ngoten niku sing bebaya karena fatwane ora atas dasar keilmuan yang memadai padahal tegese Quran tabayyana rusdu minal ghayy laku bener wis terang beda saking laku salah tapi kenyataannya dalam praktek kehidupan akeh wong sing disasar susus krono pepaes sing ditimbulke sing dianake dening setan. Mulai kadang-kadang bentuk pepaes nalika setan maesi karo laku salah wong nggih sing metu niku gak kok setan kali tidak buatan ya setan ini di sekitarnya awak dewi dengan berbagai macam bentuk yana sing ayu yana sing sangar ana sing duwite oke
Jadi sebab turune iki kalau sing sahabat Ansor duweni anak kan padha mlebu agama Nasrani lan ana kang nglakoni agama Yahudi. Barang sahabat itu manjing Islam arep maksa anak-anake supaya Islam mulai la ikroha akhir iki tumu. Muli kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam perintah anak-anake sahabat Ansor milih agama kanthi cocok. Diri para muslimin kang padha perang ing zaman Muhammad iku perang krana mbelani kemerdekaane agamane utawa soal-soal kang bayani seandainya ketika sahabat Bilal iku ibadah salat timbarake metu ki kaono perang iki ora ono krana niku sahabat itu kejajah kemerdekaan nalika ibadah. Lah sampeyan ulama dawuh kang dikarepke fitnah iki yaiku syirik. Nek wau miturut hadis Ibnu Abbas apa wau artine fitnah sedene iki bala tapi menurut saweneh ulama ahli tafsir fitnah temring niku diartekno syirik ditafsiri bilih dawuh niku artine syirik. Tafsir itu uga diriwayatke tadi dening Ibnu Abbas. Dadi maknane ayat sira kabeh supaya padha merangi wong kafir sehingga ora ana sing ing bumi lan ilang sekabeh agama liyane agama Islam. Kang lumaku ing zaman saiki yaiku kaul kang awal artine nopo kekamardikane wong nalika ibadah miturut agamane dhewe ben ora terintervensi karo keberadaane agama liya. Terus A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in tawallaw fa'lamu anna Allaha maulakum ni'mal maula wa ni'man nasir. Kala wa intawal lan namun padha minggu sapa Allah fanamu mongko padha weruh sira kabeh Allah ingsun ya Allah maulakum ku bendoro ira kabeh nikmat